Bagus ya. Bagus. Aduh, tepuk tangan. Anu, ulang dah saya jaran. Masa wis takbiran, Pak? Iki urung bodo, iso go woncor. Nu, budaya Jawa. Masedi. Yo, sapercil diaturi munggah sasana pagelaran liber warga masyarakat sumber suko. Tetep sesarengan kalian guyon maton Masedi. Wong kong ngene kok tiba. Lagu ambyar malah asa. Ayo mesti rungokno le. Lan yo ata oya oh aku yo. Amung mencinta. Gila. Aku berharap di hati ini hanya ada. Mana suaranya sebelah situ, tangannya mana? Tuweo, ini maling ini bar bunga-bunga pijet le gini le. Orang kaya mau tak pak? Iya lah. Ayo, kalau enggak mau bisa pak. Lagu hampir malah gue anteri. Kini bisa tengah orang. Bisa. Oke, nang ini aku yuk siap. Penting kowe tepuk tangan. Cukalang rumang samurai so lagu ambian. Yo saya tak mendengar. Gapeng telu ase yang bocah uko marah uko gawe. Gapeng telu yang bocah uga marang uga gawe selawatan bareng lho lek ngono kok ngajak keduren ayo piye kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang uga gawe kaping telu ing bocah uga marang uga gawe kaping papa. Jelas iso alamate anak soleh ini jelas iso kulino solawatan ae piye asik nah kaping papat iso melempem iki lho nek kene lu siap kabeh masukanku kaula muda kaping telu eh bocah uga marang set uga gawe urung kaping papat, urung kaping papat. Kaping telu, urung kaping papat. Ing bocah uga marang uga gawe. Rungono. Kaping papat. Jim aku pak nyapa kok kodoh tiba kodoh kaping pelak lewong kini sing tuwek kaping papat anu nek lagi sing paling buantar bocah cilik ngarep kita lho pak lah iya amal anu
Ya padha wae. Ya Rasulullah. Sarang-sarang Gus Daya. Salamun alaik. Ya Rabbi asya di mata roji. Yo, sarang-sarang. Apa tanya ji? Rotan alami. Ya Tuhailanzu di mata roji. Tidak apa-apa iso pak. Lagu santri pekok dangdut oke, ambiar-ambiar oke, solawatan ya oke. Gonku kono loro untu limo paling sing kono kira muni belas. Lah kok iso mbarani loro untu? Lah meneng ae karo geget nipi ora loro. Eh kuwi ora kulino TikTokan, sing kulino TikTokan mak-make ngarep iki lho. Iya, kuwi karo sambelan ngono iso TikTokan live-livean. Tapi luar biasa acara tasyakuran terpilihnya yaitu Mbak Feni Ayu Soraya. Luar biasa, tepuk tangannya mana untuk Mbak Feni? Matur Mbah Nuwun. Alhamdulillah. Pak Mat. Sopo? Ngomongin Mat Tanjar tak tuwapuk weh. Mat Salim. Pak Mat Salim, matur Mbah Nuwun sampun ning bali kula sak rencang. Mugi-mugi Pak Mat Salim sekeluarga diparingi rezeki ingkang barokah. Amin. Diparingi kesehatan. Amin. Wargane ya ngono le didongakne. Wargane didongakke muga-muga sehat walafiat sedayanipun. Amin. Barokah umure. Amin. Barokah rezekine. Amin. Barokah keluargane. Amin. Barokah samumbarange. Amin. Min Allahumma. Amin. Iki wilayah Sumber Suko Dampit Malang. Dampit Malang Sumber Suko. Aku ning kene iki ning kelurahan kene iki ning desa kene wis ping pira? Agak bisa niki agak. Masa lagi pisan iki. Pak Mat Salim iki moro ning omah. Pak Mat Salim karo aku. Wah, Pak Mat Salim itu pinter banget takoni. Pinter acungkan jempol lurah nomor 1 sak Malang ya Pak Mat Salim. Wis sip, tenang. Berarti pinter banget. Pinter ngenyang campur sari pinter ya. Lah. Rumun aku. Wong yo senengane rumah saku nak pinter. Lah iya, tapi luar biasa ning kene mau cukuran Mbak Feni, cukuran biatokmu. Syukuran. Syukuran Mbak Feni. Beleh campur sari nanggap sapi. Lek walek. Walek di. Nanggap campur sari beleh sapi. Lah ya kuwi lho karepku. Kelamu walek. Kleru cangkemku kleru. Lah ya. Wong ki anggota dewan iki khususe padha karo iki lho. Bapak ibuke masyarakat sak meneh kae. Iya, iki sok ben ning kene ape dibangun ning ngarep kono kuwi. Bangun apa, Mas? Hotel. Ngarep kene. Ning ngarep balik desa iki. Iki besok campur sari kaya ngene iki ditanggap karo Pak Mat Salim sak ulan ping 3. Alhamdulillah amin. Nanggap YouTube. Dadi yo mung delok YouTube. Yo campur sarine to Mas. Campur sari wis ngomong Pak Mat Salim cak percil. Lah emang masyarakatku seneng karo campur sari, seneng karo kebudayaan nanggap kaya ngene iki setahun ping 2. Alhamdulillah. Setuju, Bu? Setuju. Ya kono garis setuju ora ngetokne apa-apa. Tapi kan kerukunan nunggoni awak dhewe ning kene. Iki sakmene mbane pengen roh apa Mang Sam? Pengen roh apa, Mas? Pengen roh gantenge percil. Ora percaya kowe. Percil kok gateng apa? Tekon ora, Bro. Percil gateng apa elek? Elek. Lho, balamu dhewe lho ngomong nak percil elek. Asem tenan. Kuwi kancamu dhewe. Lho cah nom-noman lho rada gak burem mesti ganteng kuwi tekan. Mergane pandangane rada gak burem mesti muni ganteng. Ganteng jeta tekan percaya. Ora percaya ora mesti mesti ya elek. Percil ganteng napa elek? Oh, elek. Kurang percaya kowe. Eh, sing kene apa piye? Percil ganteng napa? Aja. Napa? Ku ibuke kene padha ae paling ya. Wis ora usah mbok tekokne elek-elek aku aja ne elek. Lah elek kok umuk. Ya ora apa-apa, sing penting engkres le. Uang elek ora apa-apa sementing engkres sik. Engkres nomor 1 melarat keri. Iya no. Pas engkres mbok dijono. Masyarakat isu mau wis acara. Acarane pengajian umum. Umum bagi masyarakat iki lurah-lurah petinggi-petinggi wonten sedanten iki. Dalu niki. Rawuh napa mboten? Sampun tinggal litune rawuh napa mboten? Persaudaraan. Oh, persaudaraan. Dadi petinggi-petinggi sak kecamatan apa ki Dampit. Dampit iki mlebu kabeh ning kene lho. Iki lek sampe petinggi mlebu, delok campur sari iki sampe ra nanggap ning desane dhewe. Isin aku dadi petinggine. Ngono ya, Pak. Iya lek. Ya jelas isin Pak Mat Salim iki. Pak Mat Salim kondange kaya ngono ning omah deyeng kapanane? Ra salah. Apa? Tahun 83 ning omah ape nanggap campur sari iki. Sik to.
Waduh ram nyapa? Wong iki didokne ora usah dipipi, sing penting adose. Wong iki rencana iki utama iki rencana, masalah berhasil landak iki besok. Besok iki contone lha kuwi Mbak sapa kuwi jenenge? Mbak Feni Ayu Soraya. Ngerti Feni Ayu Soraya? Lha kok iso wayu men Mbak Feni iki? Le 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 le. Sebabe putrane Pak Mat Salim. Masa? Kuwi putrane Pak Mat. Sebabe apa kok diparingi asma Feni Ayu Soraya? Sebab kuwi sebab biyen Pak Salim kuwi nganu ngefan karo Mbak Ayu Soraya. Ayu Soraya penyanyi film. Film biatokmu. Penyanyi. Penyanyi. Mosok yo ora ngerti Ayu Soraya. Aku mbiyen tipiku ae didol karo mbokku dadi lepek genah. Kuwi taun 90 awakmu wis tuwek mosok yo ora ngerti lho. Tuwek-tuwekne kancane aku umur 21. Ora percaya. Umur 21 ora wit ping pitut kabeh. Aku ki temen Ayu Soraya sing lagune yo. Ayu Soraya kuwi sing lagune salah sijine kuwi Cinta Berpayung Rembulan. Oh. Asik memang asik, cuap-cuap bermaja, cinta berpayung rembulan. Iso batang. Iso lho. Gumun aku, kuwi lagu lawas lho, aku lho laro. Yo ngerti. Lagu sing paling disenengi Pak Mat Salim. Lagu napa? Mat Bobby. Lur, tutup Mat Salim. Salim kan. Lagune Mat Bobby. Mat Bobby. Mat Bobby. Nada, coba. Nagi nada. Ya. Ayo nyanyi karaku. Cih, orang apa-apa, Mas. Mat Bobby, engkau pujaan. Mat Bobby, engkau pilihan. Mat Bobby, engkau pujaan. Mat Bobby, engkau pilihan. Oh, iya. Duduk ingat kamu, berdiri ingat kamu, jalan ingat kamu. Masuk. Terbayang-bayang. Ayolah, terbayang-bayang. Aku roh lagu ini. Sehari tiga kali terbayang-bayang. Oh iya. Diri. Mat Salim. Kok jadi Mat Salim lho? Lagunya pernah yang Mat. Warna apa? Mat Bobby, engkau pilihan. Mat Bobby, engkau pujaan. Duduk ingat kamu, berdiri ingat kamu, jalan ingat kamu. Iya, sok. Diganti Pak Mat Salim ya, diganti. Pak Mat Salim, engkau pilihan. Asik. Bejone ora koyo winganane. Pak Mat Salim, engkau pilihan. Pak Mat Salim, engkau pujaan. Pak Mat Salim, engkau lurahku. Pak Mat Salim, mana saweranku. Lah. Senengane sing mburi kok. Berduduk ingat kamu, beduduk. Iki kok beduduk sih. Iya lagune. Berduduk ingat apamu? Kamu. Berdiri ingat uangmu. Kalau uangmu yo. Stop bene tak tawur. Kali ini duduk ingat kamu, berdiri ingat kamu, jalan ingat kamu. Terbayang-bayang tiga kali sehari ngepil. Lah, kok iso ngepil? Berarti lagune ngono-ngono kuwi. Berarti awakmu lagu lawas lawas iso ya? Apa lagu? Lagu sing lawas neh iso, luwih lawas neh iso. Jaluk lagu lawas apa? Nadane C, coba C kakak. Ini suaranya bagus banget. Kemarin dia atraksi nomor 1 se-RT itu diburno wis to RT se-Indonesia ngekel mentok rumah saya. Nadane C coba. Indonesia. Iya, coba. Lagu yang luar biasa, Lamunan leh, Lamunan. Lamunan? Lamunan iso apa ra? Senenganku kecilik kuwi. Ya. Lamunan coba. Sepira mas? Sakmene yo sakmene, tapi aja nonyo kancane. Lamunan iki sing piye ta? Sumibrit. Sumibrit riasmu kuwi. Kae lho. Surmiun. Sumribit angin. Tak lanu-anu apa iki jenenge? Repe. Ha ha.
Masa cuh lah kakok-kakok apa ini itu baru kayak lamunan wong ayu orang rap rap ping. Oh siap siap siap. Oke sayang sayang biar duduk dulu sayang tunggu aku ya sayang sayang dasmu rumah aku sayang sayangku tekowi lo mari ini nyanyi karo Niken. Okay. Awakmu nyanyi lamunan. Oke. Okay. Iki dijajal sik, nah. Mula elek isin aku. Oke, okay, tak jajal tak pek-pekno aku. Ya, coba. Bindo samudra pasang kan tanpa wangenan Krisnaku bring siramu sayang. Sayane yakti sliramu kang dadi lah nyapa kok wis nyanyi kowe iki lho munah lah kuwi lah kuwi lanang wedok to iya lanang wedok ya sing wedok sing wedok iki tak kulekne iya kulo menjengmu ndi le iki lho iki lho lho bismillah pindha samudra pasang iki lho nyanyi kok. Ya cok dasmu kok nyanyi malah plok-plok mbok ngene-ngene niki lho. Keploki lho, Pak. Masa kowe ya. Pindha samudra pasang tanpa mangan tresnaku mring siramu sayang. Sing anu kuwi sing sing apa sing anu FF coba kuwi senengan kuwi ya wong ya iya ya roh aku karo mas aku iki lho dudono kemaluanmu lho kok eh kemampuanmu lah kowe muni kemaluan kok wong ayu coba iya ya dadi kancane eh ben lega tenggorokane Pak wong ayu tresna ning apa kaya dolanan cah cilik aku kelingan Pak iya dolanan tahun 2000 biyen ha teko plembungan kae lho ha ngono kae suarane cetet ya ngene kuwi lak cengkok cengkok wong ayu cengkok sembarang iso cengkok sembarang iso cengkok adro adro iso cengkok arabian iya iso alhamdulillah minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim cengkok Arab. Iya iya, iki cengkok etok to. Hmm. Cengkok etok. Oke, enggak apa-apa. Oh, ayo tresna mokinerno pamba susah trane ba tempo. Iya iya. Wa ayu antab no rasa tresna ku tolostra yang kalbu ya isa okay. Isa lagi kadroh oh iya sini terus terus lak liane sing kadroh liane sing sing anu kae sing apa apa laku isa iki kadroh umum wis saiki wis terkenal wis ya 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 tresna sembarang cengkok iso. Iso. Cengkok wedhus. Heeh. Yo sini. Cengkok wedhus. Jajan. Iya.
kok wedhus. Lah wedhus cilik suarane piye wedhus cilik? Wedhus cilik cemple. Wis ta iso kok babone babone? Babone. Oh iya iya. Iya, lah sing lanang sing lanang. Sing lanang suarane khusus, Pak. Iya. Mesti sing lanang nak nyuworo ngene. Wedhus lanang. Heeh. Ayo saiki cengkok. Cengkok. Ayo, bisa. Wedhus cilik wedok apa lanang? Lanang. Malah koyok wong tril-trilan melu rupane. Coba wedhus wong ngono sadurunge karo Niken, kowe karo aku sih. Oke. Nadane, nadane. Apa iki? Dangdutno. Dangdut. Oke. Mari ngene karo Niken ya. Iya. Kowe karo Niken. Cok ndarak cowoket diatokmu kowe. Kowe kan njaluk lagu apa iki? Apa? Njaluk lagu apa? Kowe dangdut sing piye? Manut. Apa? Napa? Ciuman. Gak aku. Lanang ciuman biasa santil koyo. Lagu aja ciuman. Lagu ciuman mosok aku karo kono ciuman. Iya pramutah ya kancane ya rumahku. Aku yo hek. Adane biasane, biasane. Oh saibah iku indigo apal aku India iso indigo ngeruk gasmu ya. Oh saibah oh saibah oh sae kowe wedok aku wedok oke okay. Oh saibah kowe nyapa to penuh penjiwaan. Lah kok nggih sampur. Maca wedok. Iya ya. Oh. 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 Oh, saiba. Keduren ya, malah ketekeken. Keduren tak benakno kulo. Ayo. Oh. Sepuluh tahun sudah. Oke, sampeyan. Ha. Alah malah koyo pedus. Oke. Tantem dasmu. Rumah saku wong kok iso rumah. Yang dito cantolane iki. Oh saiba. Oh saiba. Munyer-munyer malah kaya oh saiba oh saiba celon aku oh sayangku iya iya oh sayangku ge menika wedhusipun iki wedhus golek cengkok lho nyuk munyuk iya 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 pisan kas tak bacok kowe. Oh. Oh sayangku. Oh sayangku. Ku cinta padamu. Aku tresno kowe. Sayang kowe rene yo wae ayo rabi wae kowe yo tak sayang aja sampe ilang tapi opo mungkin lantang rabi lahan apa rasa diomong nih, percintaan itu rasa diomong nih lir, lir umpamane asung lilir katok tumane iki pada malam hari ini luar biasa bareng-bareng adik Niken Salindri oke okay. Langsung kita tampilkan lor untuk anda semuanya yo.
Adik Niken biar keluar dulu, ya. Biar keluar dari kecamatan ini. Keluar dari kecamatan ini ora sido rene. Ini lho, keluar kelurahan ini. Yuk, bareng-bareng Adik Niken sepotong aja. 3 2 1 geti dhewe biasane oh, senengane ngeget-geti wong biasane dik niken metu kan ana mercon dor dor ciu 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 dor nduk niken dalem saking pundi niki wau dari Jakarta langsung ke sini iya turun dari mana tadi turun mana Surabaya turun Surabaya langsung ke sini ya ampun niken cantiknya terima kasih niken sini tadi sama siapa niken ke sini tadi sama mas sama kakak iya nduk niken kamu ingin tahu apa sih kalau jalan-jalan ke sini kamu pengen tahu anu ya Bapak Wedus tapi pengen tahu kamu kale kula Bapak Wedus eh Bapak Wedus iya. Siapa itu ada Bapak tadi Bapak Wedus ini kan ben gelem nyanyi tadi Bapak Wedus belum itu ada Bapak Wedus di sini ini Bapaknya Wedus kamu ingin tahu apa lagi aku ingin tahu kire ini kirenya lele tadi kire le we nyenang notah cilik iki ben seneng aku ingin tahu lagi. Apa? Babi. Ya, ini ada semua. Kira yang kecil apa yang gede apa yang? Yang kecil. Yang kecil. Kecil. Yang gede. Lanang apa wedok, Pak? Lanang apa wedok? Banci. Eh, orang anak kira banci. Yang cewek. Cowok. Pengen ngerti suara kira cowok. Dia kaget. Ya ampun. Eh, aduh, itu cangkemnya kewan semua deh. Oh, kayak di taman safari ya? Iya, kita jalan-jalan di taman safari. Iya. Kamu ingin tahu ulo? Mau. Eh, ulo nanti. Nih kau nopo? Kau nopo ulo? Kok. Eh, ulo nih ketoprak kok. Lainnya? Ulo ketoprak, ulo wayang yang menunggu itu, Pak. Yora. Nah. Masa ularnya karo dada? Kan biasanya ular itu melata toh? Iya. Seharusnya kamu melata. Iya, nyenang noca cilik. Nah. Terus tangannya. Nah. Karo apa jenenge jalan. Lah. Bagus ya. Bagus. Aduh, tepuk tangan. Anu, ular ndase jaran. Pak, nyapa? Pak Suwaret berat, Pak. Bagaimana kalau kita numpak jaran? Yeay! Aku mau ikut, Pak. Aku gak mau ikut, nanti ceklek ini. Pak, ini jarannya urung dilas, Pak. Jaran urung dilas, das mui. Dok, ya. Niken, iki wilayah Sumbera, desanya. Tahu. Tahu, mana desanya? Dampit. Kok yang dampit ini? Tak bilang. Ini loh desanya. Desanya, Dok. Malang. Desa Malang kabupaten karo kota. Gila. Hey, mana? Stres aku. Sumber. Dong lho ana di sana. Sumber Suka. Sumber Suka. Dampit. Malang. Nah, Bapak Lurah. Bapak Lurah. Pak. Nyapa dadak ngono kuwi? Nyapa? Nyapa? Heh, ora nek tuli. Iki lho, Pak.
Mat. Mat. Pak Mat. Pak Mat Bobby. Mat Bobby. Bapak Mat Salim. Iya, iya, Pak Mat Salim. Bapak Mat Salim itu yang mana? Sebelah sana. Oh, teng mriko. Ah, wis ngerti. Pak Mat Salim. Wis, eh? Urung. Masa urung? Engko mari ngene kita ke situ. Oh, iya, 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 boleh. Omong apa, Nduk? Untuk masyarakat Terima Sumber Suko. Terima kasih banyak buat masyarakat Sumber Suko, khususnya Bapak Mat Salim. Mat Salim. Sama Mbak Feni. Beserta Mbak Feni. Ayu Soraya. Ayu Soraya, semoga sehat selamat wilujeng. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Saged angsal rahmate saking Gusti Allah. Amin. Mugi-mugi wes-wes nyenengne sakmene kan iki entuk pahala yang luar biasa. Bener, itu yang dinamakan bener khairunas anfahum linnas. Saapik-apike menungso sing berguna bagi menungso liyane. Bener omonganmu itu. Ulu makrofin sedakotin. Sok sapa sing nyenengne wong akeh, cadangane swarga kuwi mergo kelebu sedakoh. Apa meneh lek didasari dengan hati yang ikhlas dan juga sabar. Ya, wede kudu ikhlas. Kowe maksud tak dadekne kewan ya kudu ikhlas. Ikhlas aku demi bocah cilik. Innallaha masabirin. Nah. Sekali merdeka tetap merdeka. Iya, kok bocah iki jane kuclok ini kan. Kene tak tuwakat bun-bunanmu lho wis. Eh, kok sabar. Kasih Gusti Allah nyapa sekali merdeka tetap merdeka. Innallaha masabirin. Nembang ya, Nduk. Iya. Nembang mau permintaan tadi lah apa? Apa? Lamunan. Lamunan, Nduk. Lamunan. Nah, sepira, Nduk, sampean? Iki sone gak iso dibanterne to? Dibanterne luwe banterne. Ya iso, bisa. Ile, we ini kan banterno le. Umpamane kurang banter apa dijukukne sik sone omah. Kok jajak jibuk sone omah kuwi lho. Waduh kene. Ini tadi kita enggak janjian tapi kita sama lho. Karena apa, Pak? Ya karena golek duit. Lho. Karena sehati ngono lho, Pak. Lho masyarakat ben percaya. Habis ini Mbak Mbak Feni harus ke sini. Gue nyamper dok biar mau wes matur teng kula wes ngomong coba baik oke baik yo kilo percaya pindah sama no nah guys suara apa pengenmu eh pengen latihan suara wedus lanang harap nah tapi caranya latihan gampang pokoknya muni wo karo lambene dipuluk suara wedus wedus wedok pokoknya muni wo karo lambene dipuluk wedus wedok piye wedus wedok wedus wedok yuk wo ngono to ini Mbak Feni lah jenengan wedus wedok Mbak Feni ngawur lah aku lho dikak lah terima kasih dosa matur nuwun lah Pak Mbak kula mboten usah pun ngeten mon nggih pun nggih nggih Yeson. Oh, Mbah, Mbah Surat. Mbah Surat. Mbah Surat. Oh, ngoten. Ijeh, Mbak, ijeh, Mbak. Matur nuwun, mbok pilih wonten lepet. Lho, kok melu ku nyapa? Arep ning ndi? Njalukke pole sapi. Oh, sik ngono. Nak bar kene teko Mbah Surat, nyuwun tembang. Aduh, apa ngelalin. Mbak, aku ini apa, Mbak? Eh, apa? Oh, iya. Ngeresake apa? Ya, Nduk, wis, Nduk. Ngeresake apa? Wis, toh. Iya. Sambel terasi bongkong macamnya. Nyapa lo dari dedeti barang lo. Oke. Asik karena kamu menggis. Terima kasih. Kamu ngerti lah om. Ngerti gak? Nyapa? Kok tengku suwunep nyanyi di mah. Nyapa lo suwunep. Weh anu ya? Nadanya kemadetan. Weh apa nada sendek? Gue jalan nada ndek mau jalan nada dur. Ndek. Ndek oke. Nah ndek kita jajal ya dok. Aku yang pola karena. Hah? Sik. Iya lho. Iya iki ceritane njaluk cerita. Kowe dadak njaluk nyandhek to? Wis to tak totone. Menengo iki lakon. Gek iki lakon napa to, Lek? Lek. Iki kok capek piye? Lungo kene. Aku kok nyama. Lungo kene kowe. Aku lungo kene. Eh, laku kiri e kene. Masa aku yo pagah kirik perhewanan. Piye wacane yo dadine kaya ngono kok e mangsamu iki kraton iki ceritane iki anakku. Ono kraton ana kirike. Iki ceritane anakku ape disunting karo wong liya. Ngono ceritane. Jane sing nyunting aku ae. Alah dapurmu kaya kloset nyunting. Lah dadi kirike wae kok dadi tumbale. Heh. Yo ditembak ndase nduk bisane anu. Eh mudut. Yo bareng-bareng rak ngomong apa? Astaga. Iki tak jajal iki mengkis-mengkis lho mesakne masamu. Awak dhewe ngene iki, awak dhewe ngene iki kene ya ben ambekan sik. Yo tak detak-detak. Yo. Ah.
terok nonggonku ya dok. Mari ini, duluan sih, duluan sih. Mesti muni gue. Duluan, aku duluan sih. Brok, brok. Hush! Brok! Duh, duh. Brok! Hush! Tangan mundur, aduk. Isau pada, isau gue. Nandok, nandok, bikin lo. Hop! Eh, gue jadi patah gitu. Mandek diganti selindur. Kowe ben karo ambekan mesake adoh-adoh kok Jakarta langsung rene, kowe kok ben ambekan dadal selindurne sepiro? Ngene. Tak celukne mbokmu ya. Ngene lho, Cek. Tang. Simba. Nggih, nggih, ramane. Kene, kene. Nyapa lho gue pengen roh buta wanita Rainoko boe tiba aja wes ngapus ngene-ngene jane kadasen ya kowe lah kok yo ligan kok sampean ora kene mem cepet Bye.
Purwono. Wong edan. Sampun dibelokne monggo sareng-sareng langsung ae bojo biduan. Lho lho anu sambel kemangi. Bojo biduan. Sambel kemangi. Iya ya. Thank you.
Mat Salim. Rekoso urip rapi sakmunya. Duduk kembali adik Niken, ya, luar biasa Mbak Niken. Meskipun nuwun sewu dari tadi jenengan mulai tadi pasti capek di perjalanan pasti capek. Niki, niki wo kan jenengan duet sampean kalian Mbak Mbak Proborini. Ya. Lah niki kulo duet nih kali nuwun sewu dok Niken. Nyapa ya. Masa wis takbiran Mbak. Iki urung bodoh, masa gue wancar. Ngetan. Nene. Kowe iki ape nyapa? Nyapa lho. Kowe ape ngebong dasmu dhewe ya? Mapak poso. Umume nek oncer kuwi bodho lho. Kowe iki enek Niken iki lho, nembang karo Niken nyapa kok goncor bareng iki lho. Lah sampean ora ngerti to, aku diundang rene iki penuh dengan kejutan. Kok iso? Wingi lagi belajar aku ning nggone Dedi Corbuzier. Dedi Corbuzier pesulap handal. Iki nek mung trimo geni Mas. Aku nyekel geni iso Mas. Mosok. Cara percaya. Ya ya. Geni kok dicekel kok iso. Hot. Endi genine? Dalem ora we. Endi? Alah mati. Cari iso nyekel geni. Sing cepet nek namani sing cepet. Dadi delok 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 sing nyekel geni. Hop hop. Adelok. Delok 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 delok. Delok. Alah hilang kurang cepet kowe kurang cepet anu wis aku pengen roh anu Niken ben pengen roh awakmu lak ngene slow motion slow motion alon-alon gaya pelan gaya pelan yo iso to Mas Mas kene kok deng alon deng deng ding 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 ya krik sulap yo rasa slow motion yo kudune yo kene kobong ya. Kowe berarti nembang sak nembang iso apa ora? Kowe kaya apa neh apa ngatur napa neh? Ya ning kene kan dalam rangka megengan apa yajaran tepek lho syukurane Mbak kae. Syukuran Mbak Feni. Mbak Feni jane aku sedih lho Mas. Lah kok iso? Tenan aku ket winginane goleki Niken ora ketemu Mas. Lah kok iso lho Niken jane. Janjian kan ning gone kutho Pegatan kono kae. Pegatan iki ngendi ta? Cedake Medion iki lho. Magetan to, Magetan to. Ha iya, Magetan kuwi dolan ning gone Telaga Kenangan kono. Sarangan. Sarangan. Tibake ora enek, Mas. Terus tak parani ning daerah Jawa Tengah, Jawa Tengah. Ning gone anu Saya Tiga. Saya Tiga. Lah iya kuwi. Terus ora enek 12 ning gone Saya Lali. Boyolali. Lah iya. Kok keluar kabeh to cangkemmu? Tibake terus anu Mas ora dadi, Mas. Lihat terus. Lah ini kuto ora dadi lho. Purwodadi. Ora dadi. Endinge teboke tibake karo wong anyar, Mas. Oh iya iya. Terus ora dadi. Iya iya. Tibake anu lho ning kuto karo wong anyar lho. Eh. Karang anyar. Lah iya, karang anyar. Iki kok sembuwe dulu kabeh cangkeme to. Pancen dunia iki pancen dampit to, Mas. Sempit, sempit. Dampit. Sempit. Dunia sempit. Lah iya sempit iki lho. Dampit bareng sesok tanggal 16 karo nduk Niken awake dhewe ning ning di Bali. Tar. Bali. Karawangmu to? Sok. Bali desa. Bali desa. Ning Bali. Ning Bali tenang. Ya, terus awakmu nembang karo Niken opo piye? Ya nembang to, Mas. Iku ancur kan. Mas. Lah kok aku mau dumi ancur? Yo aja sampe kok oncor iki mati. Mati. Lah sebab mati. Nek sampe mati kuwi ya. Sebabe loro. Siji, keterak angin, loro kesenggol kucing. Iya. Rumahku nang ngepet, nang omah. Berarti kecekel wong kesenggol. Iya. Nembang ya, Dok. Nembang, Mas. Nembang. Anu lagune ki iso to? Anu, Dok. Anu lah anak lanang ki? Bisa. Ya iso nikan-nikan sing. Ya nadane, Mas. Nadane, Mas. Dijal sampean sih. Sing kae piye nadane ngarepe ki? Derajate keluarga. Ah,
Bisa ya? Bisa no aku. Bien. Bien. Raiku gedek. Omor pirir. Bien omahku gedek. Lah yo omah sak raiku iki gedek kabeh. Oh iya iya. Bener andisen nok. Ya mbathok bung anjene kowe. Saiki tek ku wis gedhe. Apa kuwi? Wis iso ngadeg dhewe. Najan bien mung iso ngrusakne tok emboke. Apa kuwi? Ngapurane saiki tek kuwis dawa. Najan nganggone rekoso. Saben bengi dileboni sapa sapa. Angel mengko rumahku dirungokne niken tenanan, niken sik bocah sik cilik kok. Itu apa? Lihat. Apa? Delak, delak. Lho, kan nyepil to cah saiki kuwi. Kuwi duduk porno, Nduk. Iya, itu apa makanya? Maksudnya iki kentongan. Dibawa apa tidak? Yo sing tak gawa duduk etok. Lah kentongane tak tinggale. Hormatku. Kowe iki lak nembang karo niki nembang sing apik. Nembang sing enak. Nembang Nduk, wis manut awakmu, manut awakmu. Karena nyekel iki apik. Dia dia manut lagune apa? Manut niken. Biar ngobrol sama belakang. Tadi aja enggak apa-apa. Siap, siap. Enggak apa-apa. Ini tadi aja ya. Oh iya enggak apa-apa, enggak apa-apa. Yuk. Nadane sampun, Nduk? Iya. Oh siap, siap. Pas wis Mas, pas. Pas, lara pas ya dipas. Untuk pas. Bapak Mat Solar, terima kasih. Mat Salim. Mat Salim. Solar ini kayak ngebong dasmu ya Bapak. Lah catetanku keleru loh Mas. Bapak Mat Salim terima kasih banyak. Di Pak Mat Salim sing di. Pak Mat Salim kok orang ngerti loh Mas. Ditanggap rene Pak Mat Salim. Pak Mat Salim loh Mas. Di. Pak. Di. Pak Mat Salim. Kayak lo kok. Lah kok buku. Oh lah kayak loh Mas. Ya. Dan juga Mbak Feni. Terima kasih banyak, selamat atas terpilih menjadi anggota DPRD Kabupaten Malang. Semoga sukses selalu. Amin. Membawa aspirasi masyarakat untuk Kabupaten Malang yang luar biasa, khususnya untuk Kecamatan Dampit. Amin. Dan saat ini, yang krik, mulanya kok mampu sangit-sangit. Basku mbok abang. Ngerti wene sesuk poso, prei. Terus aku kehilangan das. Pokok nesuan nih lo. Ayo lo. Yuk, anak lanang bersama Dek Niken Salintri. Duh ini dua tanah sagungeng para namung para pamiyarsa sedaya. Anamung pekatan angin kula sakadang saking campur sari guyon wonten Cak Percil CS kepareng sowan pendengar so panjenengan sedaya. Wiwitan ngantos pungkasan mbok menawi wonten kalpatan kula sakadang nyuwun agunging sesambut rupang sami dhumateng para pamirsa sedaya. Kula sujud prastya, kula kalis ihsan, kula sodok sumitra. Ngaturaken sugeng dalu sugeng pepisahan sugeng pinanggih sanes wedal kanthi asasati. Sabejo becane wong kang lali isih bejo wong kang eling lan waspada. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.